negara Ngastina. Sampeyan kudu kesah saka negara Ngastina. Lho, lah kok dadi kowe nundung karo Begawan Dana? Ah ora iso, pokoke gelem ra gelem sampeyan kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendhangi. Hus, anusmaning jajaran surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Pak kok? Dinengke karo wani karo Begawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkak sak dhuwuring tenggak. Loh, kowe kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mae. Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe kang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Dana. Sing